Hai kabeh. Layanan analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa sijine iku ing mandeg. Sampeyan bisa nimbang kabeh parameter organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Kita bakal ndeleng dasar organisasi saiki Constellation Brands Inc. ticker STC. Review digawe adhedhasar data saiki wiwit 17 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Constellation Brands kalebu subkategori Narco, 59 organisasi njupuk bagian ing analisis, iki banget wakil. Kita bakal ndeleng tabel pesenan ing pungkasan video iki. Asil kanggo perusahaan, -6 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori, 2,1 terms. Yen sampeyan ndeleng sacara umum, ing pasar saham umume. Elingo yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar total 1,8 terms. Marang skor perusahaan -6 terms Constellation Brands. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Constellation Brands lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi saham Constellation Brands Inc. nuduhake dinamika -29,2%. 38,9% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora ngomong apa definitively, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Constellation Brands punika $33,8 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $685 miliar. Constellation Brands Inc. duwe bagian 4,831%, iku salah siji saka perusahaan cilik ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $7,81 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $184 miliar. Constellation Brands nuduhake 4,249%. Wis digawe comparison saka enggo bareng saka Exchange lan nilai buku, kita bakal weruh ing ngisor iki. Saham dikuasani Constellation Brands Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 4,831%. Kapitalisasi neraca iku 4,249%. Kang 12% kurang saka nuduhake saka nilai pasar. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori, ala, -1 titik. Ayahan finansial organisasi sing diteliti nganti $13,04 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku nganti 167% saka ibu kutha perusahaan. Skor adhedhasar tingkat utang perusahaan, ala, -1 titik. Rasio rega pasar perusahaan kanggo laba cocok karo 0. Dene rata-rata ing subkategori yaiku 21,3, sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget ala, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi $81 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo 12 sasi sabanjur samestine kanggo $2,53,5 yuta. Iki 3013,6% luwih saka tokoh saiki. Taksiran bati mangsa sing diprediksi dibandingake karo perusahaan ing subkategori, lumayan 0 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 3,2. Rata-rata ing subkategori yaiku 3,3, iki 3% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo pratandha revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $10,210 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni.
Sing banget olah kanggo prospek perusahaan. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha ing subkategori ala -1 titik. Wates -0,8% karo rata-rata ing subkategori 15,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 16,2%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan -0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 2,724%. Iki 77% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan rega pasar saiki perusahaan Constellation Brands Inc. mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben karyawan perusahaan padha karo $3.121.000. Dene kanggo subkategori $1.760.000. Beda antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi yaiku 77,3%. Taksiran jumlah ibu kutha perusahaan saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume bati kanggo saben karyawan perusahaan -$7,700. Kanthi rata-rata ing subkategori $82,600. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 91%. Prakiraan laba kanggo saben pegawe perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan -0,5 poin. Revenue saben karyawan individu saka organisasi punika $963.000. Ing subkategori ana $536.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 80%. Prakiraan dodolan kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Volume transaksi dodolan cocok kanggo 3,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,1%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 53% kanggo perusahaan Constellation Brands. Ing subkategori, tingkat iki kira-kira 58%. Teknis, securities subkategori sing rega kira-kira padha karo saham Constellation Brands. Rega saham perusahaan saiki udakara $183. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $211. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 15%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedya kanggo sampean, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Minangka asil saka analisis securities Constellation Brands Inc. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka perdagangan mudhun ing rega $183.03 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis relatif kurang. Pambiji perusahaan digawe adhedhasar pendekatan penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 166,45. Mandeg mundut disetel ing 199,61. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, transaksi didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi tanggal 17 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker TOP bakal dadi pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki.
Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan tetep ing rega nyata. Matur nuwun banget kanggo masyarakat sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi Guru Markets. Sampeyan kabeh saestu pamirsa paling apik ing kabeh planet.